Nggih, para kadang wonten mriki kula badhe ngajari carane nganggit tembang macapat. Yen manut ana ing PPT sing sepisan ya kuwi nemtokke jinising tembang. Ning kene sing arep digawe ya kuwi tembang mijil. Nah, wis ditemtokke nggih. Kanggo PGMI mengko tugase tembang mijil. Sing ping kalih kuwi nemtokke tema. Lah temane mangke badhe kula aturaken kula bagi per kelas benten-benten nggih to. Nah, kaping 3 iki gawe paugeran. Paugeran kuwi ya antarane guru lagu, guru wilangan lan guru gatra kuwi ditulis dhisik ya. Tembange. Nggih, kula ambali nggih. Sing pertama nemtokke jinising tembang. Iki tembange tembang mijil. Nah, sing arep digawe tembang mijil temane mangke kula aturake per kelas. Nah, sakniki ping 3 napa? Gawe paugeran. Paugerane kudu manut paugerane tembang mijil. Yen arep gawe tembang mijil, paugerane sing disawang tembang mijil aja tembang liyane. Nah, mengko yen gawe tembang mijil nganggo paugeran tembang liyane kuwi salah. Iki ora gathuk. Lah saiki tak tulis paugerane kuwi ya kuwi guru lagu lan guru wilangan. Sing gatra sepisan 10 I. Gatra ping pindho 6 O. 10 E, 10 I, 6 I lan 6 O. Nah, iki nggo patokan. Nggo patokan apa? Ya patokan anggone para kadang sedaya kuwi gawe tembang. Sing dimaksud 10 ini niku napa to? Nah, ning gatra sepisan iki mengko sampeyan gawene 10 I, 10 kuwi guru wilangane, jumlah suku kata. I kuwi guru lagu utawa tibaning swara vokal sing pungkasan. Lah saiki coba bareng wis digawe paugerane niki saiki gawe lirik utawa cakepan. Cakepan tembang kuwi manut karo temane. Nah, sing pertama 10 I. Iki aku arep gawe tembang mijil temane bab kelahiran bayi. 10 I. Carane ngitung piye? Nganggo driji ngene iki. Nah, misale 10 I. Wayah wengi. Nah, kang katon. Nah, sepi. Nah, 9. Berarti kan kurang. Coba digoleki meneh. Wayah wengi ingkang katon sepi. Nah, pas to 10 wis iso ditulis. Nah, coba. Wayah wengi ingkang katon sepi. Pas to? Guru wilangane 10, guru lagune I. Saiki gatra sing ping pindho dieling-eling, antarane gatra 1 lan gatra 2 kuwi kudu nyambung. Ora entuk diponto-ponto tur carane gawe saka gatra 1 dhisik, ora iso langsung gatra 6, gatra 5. Nah, mengko ndak ora nyambung isine. Dadi saka dhuwur nyang isor, nggih. Nah, saiki gatra 2, 6 O. 6 O. Ora krungu swara wong. 7. Berarti kakehan iso disuda. Carane nyuda iki pas karo guru wilangane kuwi iso disuda lan iso ditambah. Misale ora krungu swara wong 7 to. Iso wae dianu ra krungu swara wong. Nah, pas to 6 O. Ra krungu swara wong. Nah,
Pas tolaan 6O nggih to. Saiki gatra ketelu. 10E. Nah, saiki 10E nggih. 10E. Dadi guru wilangane 10 anune guru lagune E. Nah. Jale ora suwe keprungu swarane. Nah. Ora suwe keprungu swarane. Coba dihitung. Ora suwe keprungu swarane. Pas nggih to. 10E. Lanjut. Bayi lair mijil ana bumi. Nah, pas to nggih. Dadi 10I. Terus sing 6I piye? Misale ana nggih kata-kata ngene iki. Putra ingkang utami, coba dihitung. Putra ingkang utami. Wah, kakean to. Nah, misale dadi putra utami. Nah, kakean kudune kan 6. Akhirnya piye? Iso disingkat. Dadya putra tami. Nah, tami kuwi saka tembung utami sing gandeng mburu guru wilangane supaya pas iso diilangi dadi tami. Nah, iso kene. Bekti Rama Ibu. Nah, dadi nggih to. Ora angel to gawe tembang mijil. Bahasane ya ora kudu basa sing ndaki-ndaki. Basane cukup nganggo basa padinan wae. Pun cukup semanten mengki saged dipun diskusikan malih.